Ransari aku bakti jroning payuhan prasaja gandha aru aku guwung kawa praba tanguyan tetejaning juwitaning payuhan iki putra putri manipun bapa ibu Ahmad Dyang Ayu Rina Pujiastuti Wijaya saking sasana Panti Busana sampun tuju kawistara sampun dumugi wonten sasana lenggo estri ibu Panti Busana egalo derekaken lodha sehat mojo ora pirangan putri wonten sasana lenggo lenggah agara raras lenggah piyambakan Han Ratu Laksitane Aditana ingkang sampun trinakit renucing dening para prawangsa ingkang tartab Kudawala sampun ada pidutane kang sampun sineker wonten Karang Prabu Tapelan Balerejo Medhi kawistara sampun kathah ingkang sehat mojo kurang pirangan wonten sasana lenggo tumulika saru wijilipun boga jenar boga jenar boga jenar wis arani boga dendaran jenar kuning dendaran kang sarwi kuning silongsong jaanur ingkang ayo untuk rapika ugi orang pirangan putri genyo ugi wonten samudraning berangku angsala cahya sedaya cahya manggi kabecaning gesang dunyo ngantos tumrap belahan samadhi